timbuling goro-goro ning manungsa madya laras kinaras jatine kondo tugu mendapat tetep karemang yang karon mung karono goro-garane ring sing tidom permonem prana ing telu katataman candra ginara endah winenggaling surya ratri kinawon bramanipun tabuh telu punjul seprapat wis wancinipun satriya wiyaso gedrung enggal kawiwitan saka watu balio dadi watu saka geni balio dadi geni saka lemah balio dadi lemah yo mas jabrik mlebu kowe thank you.
ati jangan tiba doa kowe kowe dane setan tutone wis metu ngawas ati ati jangan tiba doa kowe kowe dane setan lo thank you.